Sing apa dewan sing ngenten Wonosari niku lho. Gedunge apik niku perwakilan rakyat. apa Kang Diono? Gedung apa? Ngajenge kantor bupati niku lho. Oh nggih. Oh, Dewan Perwakilan Rakyat. Perwakilan Rakyat. Rawuh mriki nggih. Kula Pak niki sinten? Sing rawuh Pak Heri Purwanto. Oh, Pak Heri Purwanto Ya nggih. wong ngertos to nek kula niku rabi entuk tileng duwe anak loro. Wis Wis suwe kuwi. Nggih, pun 3 tahunan ning nemu anak pun gede-gede wong karang ya entuk loro gondrek. Nggih. Madhepe nganti ya iki ya. Amit 1000. Kowe kono lho, apa bocah cilik kowe. Nah aku sing ning kono membelakangi sinden enggak repot. Nggih niki kula tepanke kowe do iso omong ora tekan kene gek ora iso omong. Oh iso. Tepunge dhisik saka kowe kono. Piyai sing lenggah ben iso akeh. Ya wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Niki aja kok cekel biasa ndak ora iso ambekan. Nah, ngono kuwi nek nyekel aja kok nyekel telo bakar. Sepatune ya seragam ya. Wis Kuwi urunan kok ditukoke Pak Guru kuwi. Pak Kepala Sekolah. Oh, guru kecil. Wah, kok iya. Aja sok diapik. Sing blokon karo aku. Haji elek nyolong ning masjid. Oh. Halo. Kepangaken. Nami kula Kamen BKBK BDB. Titelmu kok dawa banget. Lah iya. Sekolah ning tilem siji urung lulus kok titele dawa iki. Kuwi apa jeneng dawa kok diterangke? Raket kahulu Berenang-renang. Berenang-renang ke tepian, bersake-sake dahulu, bersenang-senang kemudian. Jadi kacir BK apa kuwi mau? Oh, Kamen BK BDB mau. BK kari dhewe BR. Kuwi gara-gara celuane dadi Dian kuwi mau. Gur nyenil ning mburi kuwi mau. Ya iya. Oh, kek kowe le. Pengenal kene. Kepangaken Ya. nami kula Kacir. Oh, kacir. Kacir. Ya kok wiwi jeneng. Barang Kacir. Apa kuwi celukane biasane diteluk sapa? Taufik. Wah, lha kene kok BBB. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kacir BBB kuwi mau. Terus kowe tepungke sekolah nang endi kelas pira? Gurune sapa? Nah, yo kowe. Kula sekolah teng SD Tilang siji. Kelas gangsal. Terus kowe. Kepala sekolah. Wis. Kowe kuwi lho. Kowe iki jenengmu sapa? Kowe iki kepala sekolah e. Ayo. Oh, nek kula aku ya tak tepungke. Kula Subin murid kelas 5. Lah kok Jeki nggon-nggon aku Ya ora apa-apa. ora ngisen-isenke dadi murid bocah kuwi. Niki nyuwun ngapunten Mbak Cange. Pripun? Niki pun kula kursuske dalam. Heeh. Sampe Ora kok ketang. gudolan ngono, Pak. Endi to? Ya gundulmu. Lek kursus darane endi? Teng pucuk. Waduh. Lah ajeng teng Wonosari ragate kok. Ora sah raga. Tenang gelem nang Wonosari ora sah nggo biaya. Engko sing bayar gurumu tenang wae. Oh, lah padha wae. Kula ki rono ki Dek benerin. saploke neng tileng iki samben dina diayak mendring e. Ora terus mlayu ora mulih-mulih. Mendringe sing diono lho. Nah, sekolah neng kono niki ya men sithik-sithik mengke iso neruske jenengan alumni pundi? Wah, kula niku alumni Stelades. Wah, dek SD lho. SD pundi rene? Biyen nganggo SD ora? Ora aku SD ku langsung ning Jogja kok aku. Terus isin ngakoni. Awas wis. Iya, alumni SD Tileng siji. Lah rak ngono lah jenengan esuk iki aku ya nyetak muga-muga SD Tileng siji sesuk tuwuh dalange. Iya. Nah niki Iki sadurunge tuwa ki sok SD Tileng iki ya wayangan sing mayang aku. Lan ragate ora wani ragate tak jarone urunan wiyaga. Wah tenang mawon kula niku pensiunan rampok. Oh, iya. Wah, kowe aja kok rungokke nek nggon sing elek, sing apik-apik wae. Bocah cilik kok nguping wae. Ya.
Bacang. enten SD tilem niki ya wis tak warai Warai sopan apa? santun. Gua arep Coba kula di- ora sopan iki ya basa. Ya. Sok diwarai basa ra, Lek? Sok. Sapa sing maring? Sok warai. Sapa? Gurumu sapa gurumu? Kakek ditamu iki. Gurumu sapa? Sapa? Sobin. Weh, Sobin. wonge sing kaya apa wonge? Iya ya, nek ngarani Sobin ki. Kowe ngarani aku wektu ning Gek, weh. Anding Bendahara disuciptoke kok arani kaya apa? Aku kok tepungke ora ketoke apik banget kok kaya apa? Wah, kowe Pak. Kaya apa kae lho ditamu? Kaya apa? Ambune wangi, Kaya ngene iki. Kaya B. B iki apa? B kok. BR. BR kok pakan pitik apa? Pekan pitik. Sing cetok wangi. Birok, birok. Kaya wedhus. Ah, terus Oh, birok. ya centek Mirang-mirang ki yo. Dus lanang ngono to karo Iya. Ya. Ki ben beso iki nek sekolah yo ben ketok pinter, Ya. diulang basa, ya to. Saiki Bahasa coba. Indonesia dijawabke niku pun kula nggone Wis sekolah iso. tak takon niku iso jengkelke gurune nganti mlethek kok bathuke gara-gara bocah loro niki. Kowe pinter basa. Lah gurune nganti mlethek bathuke guru kakunge mlethek bathuke ya. Mboten sing wedok nek sing lanang nggih mboten. Oh. Maksudnya gurune niku lho. Lah iya. Madhepe rono aja madhep ning aku kowe dirungokke saka mburi cetha. Kowe wingi tak warai bahasa Indonesia diterjemahke ya iso to? Wis. Nek bapak pergi ke kantor, jawane apa? Bapak tindak teng kantor. Wah, pinter. Oh, murid SD dino iki pinter basa. Pinter-pinter kabeh. Heeh. Rakur pinter sitok. Bapak makan nasi. Bapak mangan sego. Weh, dahar. Lali yo, bijimu saya. Saya gede kowe ngono petek lesan ora damang. Kuwi muridmu kaya ngono iki Pak Suwin bapak mam sego. Heeh. Apik sesuk tak warani. Sing luwih Allah. Bapak pergi ke ladang. Pak ngoteng ngawas. Iso nek kare jarwake. Bertemu harimau. Petruk gogor. Macan. Oh iya. Mak jegagi. Ora nek. Pak segagi ki basane apa? Lah jare pinter. Jarene pinter. Lah ning mak segagi ki apa nek kowe pinter? Yo ngerem mendadak. Ngerem mendadak kaget. Nek bapak jawane apa? Bapak Nek makan yo makan. Ludah. jawane lho. Jawane lho. Oh, nek jawane iki dahar. Terus ngopone. Madang. Yo aja kasar-kasar mangan. Mangan. Nah, Madang ngono ora oleh. oleh. Nek ayam. Pitik. Nah, nek bapak makani ayam. Bapak dahari ayam. Lho apa jadilan bapak? Lomba ayo jarene kon jawake kok. Ajine ya ngono. Niki latihan basa suwe lho, Pak. Saiki nek kuwi mau basa Indonesia dijawake. Nggih. Saiki aku basa Jawa di Indonesia. Wih, jawab Le. Ya sing arep jawab sing ndi? Wo kabeh pinter. Kabeh pinter. Mau sapa Jenengan sing pilih. Sik Iki kacir, iki kamin. Kacer. Oh, sik kamen karo kacer sik gede. Kacir, kamin. Sing gede sapa? Kacret. Wah, Oh, wis cetha ngerti dadak. saiki basana cer-cer. Iki. Cer-cer-cret. Nah, iki nek apa guru bahasa Indonesianya apa? Lahir. Ah, Pinter. Irung Hidung. Lah pinter kuwi gurumu jare kuliah ning ndi yo ngajari iso pintere kaya ngono. Banjur saiki nek Tekan tinggi. saiki nek sirah bahasane apa? Indonesia. Kepala. Hmm? Kepala. Saiki nek unyeng-unyeng basa Indonesiane apa? Apa ya, Min? Undur-undur. Oh, ya unyeng kok undur-undur. Unyeng-unyeng iku bolongan undur-undur ngono. Unyeng-unyeng nggon bathokmu dhuwurmu kuwi lho. Nah, kuwi bahasa Indonesiane apa? Bocah ngertos. Kowe kepengin ngerti? Nah, takon. Kepengin ngerti kowe? Nggih. Lah, nek kepengin ngerti aku yo ora ngerti. Ya. Jebule padha. Iya. Niki tembang mocopat ya wis tak latih. Ya, Ora coba. ketemu Pak Dalan dadak iki mau. Mau coba saiki coba. Kowe dhisik. Pocong iso. Iso.
Ya coba. Coba pucuk. Suaramu sing wingi elik kae saiki wis digawekke apa urung? Bapak pocong. Oh, kowe. Jan kepedak nek iki. Yo terus. Awong sirah lawan gebong. Padha dikunjara. Mati sak jeroning urip. Terus Cilbaka si pocong dadi dahana. Iya, kok kaya ngeruhi wong arep ngarit ngono. kuwi sing mumet kuwi sing gender nek ngono kuwi. Iso stres wis. Geser, ganti kowe. Yo, mundur kene. Awas midak roti. Kene lho, Le. Kon mundur rene kok rono. Kuwi jenenge geser ke kanan. Pinter andane kok minteri mboke. Bapak pocong. Oh, wis nganggo luk iki wis. Aku gregel. Kepus. Ya pose lah mosok urung-urung kok nyangkem-nyangkem ki wong gerang iki lho. Yang cakepane ngono kuwi. Ngene Ya arep ngono kuwi yo madhepe rono lho, Le. ngene iki. Nek nyakepe Le, kena muni cangkemmu Pak, ngono kuwi lho ditambahi. Oh, lah iki ngajak geger dalane. Barang teruske. Deleni. Ini Bapak pocong. Ah. Cangkemmu. Tirana. Ora. Oh, cangkem-cangkem ki. Waduh, kaya nonton. Ya apik tenan. Halo, Susi. Wedok. Kudu Susilo. Lanang ae. Oh, lanang lho. Lanang. Silo ilang. Ya. Bapak pocong. Ah. Cangkemmu marep mandur. Ah. Sabamu ing sendang. Apa iki, Mas? Amu lambung kering. Sing ngempul menabuh ning yo nganggo cangkem. Praktek wis masih pocong tahu ayo. Ora bener kuwi. Sing bener ngene iki. Eh. Praktek wis si pucung mlukok. Wah, niku gumbang. Lah jare mutah dadi mlukok bahasa. Kowe latihan Kuwi dalan. batangane apa? Batangane apa? Bedhekane. Sun. Jun. Oh, Oh, ngerti. Ngerti aja ngerti Jun kok kowe. Ngerti yo. Kaya apa Jun? Kaya apa? Kok kendhirane gede ya? Oh, Ngerti nek omah nyimpen guntingan wadah budhe kok. Wah, Terus alat-alat niki kowe yo ngerti. Iki lho sing dadi tabi. Lah ngerti aku. Wah, kae sing arep dhewe kae sing. Iki do gonjal Pak. Wah, kuwi ora gondol dasare. Iki jenenge apa? Bonang. Tutuke kaya apa bentuke? Waduh do kendrongan. Oh, ngono. Oke, Duk. Aku min. Kae sing tangkung-tangkung arepe jenenge apa? Ora ngerti nek. Apa, Duk? Gender. Oh, tutuke kaya apa? Ya roti. Weh. Ya, coba cicipan oleh dipangan lho. Sak cilik lho. Kae sing saka pring kae mau ndi kae mau? Kuwi jenenge apa ya kae mau? Wis suling. Oh, tutuke kaya apa, Le? Doblek. Cangkem. Bisa dibualang lho, ora doblek-doblek ke Ora apa-apa. Cah cilik ora apa-apa. Sak ulune marang muni cangkem ora apa-apa. Lah kula ki yo repot, aku ki yo takon tenan nih. Apa? Sing digunak bos suling ki apa nek ora? Nek tukang bonang disebut Pembonang. nganggo pe. Sing tukang ngegong jenenge Pengegong. penggong. Sing tukang nyanyi iki, sing tukang nyinden jenenge Peliden. kowe nganggo pe kabeh yo. Nek sing nyaron. Penyaron. Oh, lah nek kaya aku ngene iki. Penyakit. Penyakit demam berdarah. Wah, kok rumangsa kok ngrepoti. Repoti Kowe piye? iki rene iki tak ajari seni supaya bisa melestarikan budaya. So iso neruske kaya yu cangik ngono kae. Nah, mulane bersih dusun iki ya toh mendoakan untuk semua warga supaya sehat. Dijawabke. Mulane lha terus apa? Toto titi tentrem madem ayem. Wah, pinter kowe. Mulane nek iso kumpul ngene iki wargane iki supaya Yo buko. supaya Yo buko. supaya Wes
bojone Watini. Apa kuwi? Bukan iki. Kok supaya maksudnya supaya kowe bojone Watini jawab kok le menyenyeng. Nek wong pucung ana supaya ki bojone Watini. Wo repot nek. Supaya seret. Maksudnya itu Kuwi nek nggonmu supaya bojone sapa? Watini. Nek nggonku supaya bojone Kasini. Lanjut. Kasini karo Watini wek. Aneh bojone. Lho, rak dadi kemrotian gara-gara jawabanmu sing menyenyeng. Gak gayeng to. Ayo nyuwun donga karo Yusanging muga-muga esuk iso dadi dalang. Muga-muga sedulur kene rukun kabeh. Amin. Sehat, Amin. tata titi tentrem, Amin. rezekine lumindu. Awake dhewe ge pamit wong Sik. Pak kepala sekolah nentang sik. Wih, Nah, lan apa iso? Yo mau yo ana tanpa rupa lak yo muridku to sampeyan. Niki ajeng mirang-mirangke ketoke. Nggih, nembang saiki laras gamelan arep sing kira kok sing pelok monggo tak Belok mawon.